Hahaha, plirak plirik wae. Ayo maju nawani, ojo kroyokan kowe. Dhewean, rasa golek kanca. Halah cangkeman tok. Aduh, diancuk teko-tekon juga. Aduh, rawati aku. Aduh. Iya. Asem tenan kowe, malah sakti tenan kowe. Asem tenan iki, wasem tenan iki. Waduh, piye to ki? Waduh. Wis nek ngono aku pengen dadi Ultraman. Wancuk tenan Ultraman koki. Hahaha. Asem tak kroyok kowe nang anu. Asem wanine kroyokan kowe. Waduh, aku Rawati. Jancuk bajindul tenan kowe yo. Wanine koyo ngono, wanine kroyokan. Waduh, tak bilang pisan. Wah, aku Rawati. Iya, ya buanteng sisan kowe. Waduh, debat kono kowe. Waduh, juara sisan to. Waduh, debat kono apa iki? Waduh, pripatku asem tenan iki. Waduh, topan helm meneh. Waduh, ancuk tenan iki malah sakti ku yo. Waduh, piye to ki? Waduh, gen modar kowe kroyok kalah ra kowe. Aku ora iso, aku menang pokoke kudu menang. Waduh, gen kroyok modar ra kowe. Kalah ra kowe, kandakno kancamu nawani. Aduh, gen jejak. Waduh.